tuku neh nek iki. THR-e turahan bodo, Mbah. Ya, malah maneh ini. Kilo. Enggak. Tahune piro, Bol? Tahune 10. iya, iki sik pon. Suwe iki sik bodone. Kowe jek rene ora arep bodo. Lah nek pesen langsung OTW Mas Jemu. Oh. Kemis to. Heeh. Terakhir dodole, Oh. bodone Jemuah. Oh iya, Jemu sampai Kamis melayani. melayani. Pesanan tahu, tempe, iwak melayani sampai hari Kamis ya. -1, H-1. Oh iya, gak usah ngoli. Iki mang lagi malam 28 sesuk munggah ra? Sesuk naik. Mampir kene. Ora. Kliwon ae. Iki tak tuku iki setengah, ya toh. Tak nggo nggae sesuk tempelangan bareng-bareng telu. Oh, dari iki to. Setengah Lah edeng iya, karo setengah kateme. Edeng, Engko njubul yo, aja njubul yo. selawe. Terus. Terus. Ora kur 23 aku mian. Oh, Ora kaya ora, sian. aja Ora kaya gundah. wong kono ora 23. Hei, kowe ke dipeseni sulit